Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kala. Oh remban. Yama Widura piye? Nyata rawuh paduka penemban damel pepadhang tumraping kadipatening panggombakan. Nadyan namung paring pangandikan nanjiaken babakan Pandhawa anak-anak kula tuwin kang Mbok Ayu Kunti Talibrata jebul sabdanipun wa penemban Bisma Ndara Dasih ketitik menika boten pangling kados Mbak Ayu kula Kunti miwah atmajanipun sedayanipun inggih menika pun para Pandhawa sowan wonten ing panggombakan wa penemban oh Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng tansah kahayoman marang berkahing Wang Mahanasa mara gage bagekna rawuh Mbak Ayu Yama Widura inggih wa penemban ngestaken dawuh Kakang Mbok sarawuh paduka Kakang Mbok kula ngaturaken pasegahan ana kramipun njuk ngersanipun paduka Kakang Mbok Ayu Kunti Talibrata Yama Widura iya tansah kinayoman yuwananing Wang Mahanasa kalising sambi kala praptaku ana ing panggombakan aku ngaturake salam taklimku katur Yama Widura inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Yama Widura mugi kasecak wanggen jengandika lenggah iya Nyai Yama Widura kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing panggombakan anakku nggih anakku wong sentosa anakku wong cakrak wong sigak wija kanggo padha rarja sak praptamunggir inggih paman tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala bekti kula kunjuk ngersa paduka paman Yama Widura iya tak tampa pangestuning pamanmu tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan permadi padha rarja sak praptamunggir inggih paman winantuing suka basuki praptanipun ingkang putra kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuning pamanmu panggombakan tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Bratasena padha rarja sak praptamunggir wah Yama Widura bapakku ya slamet tekaku aku ngaturke basaku katura tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuning pamanmu tampanana ndak gegem dadekake jimat Yama Widura bapakku iki rak Kakang Semar to nggih kula ing abdipun Semar slamet praptamu ning panggombakan Kyai Semar wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Raden Yama Widura iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi ndadosaken jimat paripe nala garing ya slamet pangestunipun Ndara Yama Widura wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Ndara Yama Widura iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Petruk kantong bolong raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Yama Widura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Yama Dipati omong sak omong iki mbok lagi pertama lho kok wis kleru iki lho Yama Widura Yama Widura Ndara Yama Widura niring sambikala bekti kula kunjuk iya Bagong kok leh mulungguh miring-miring kentekan debok niki Petruk niki wis ora malak banget ya bokonge gedhe tenan Petruk itu kaya men kuwi apa to Madirana iki wis kebak kaya niku ya kuwi ya dadak ponakan dadak do melu sowan ki ya ngapa to paling ora sing penting ngaku karo Semar ya Mar mbuh Mar mbuh iya kuwi sing njocak aku kowe iya mung dipangan cakare siji wae njocak aku neng alas ki ra ana lawuh ana wong bakar cakar kok dimplok bapak niki kurang gizi kok sak penake dhewe prayoga nunggon mulungguh Bagong pangestunipun Ndara Yama Widura niring sambikala tansah pinaning kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem iya tak tampa pangestuku tampanana kampundhingga jejimat paripeh
Dayanana ing kasantosan. Iya. Stop. Ora sembrono kae. Penemban Bisma di ora. Kae penemban Bisma ki nek arep ngendika Oh, Mastu Nomo Sidam ngono kok kowe melu Oh, Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Wah, Kunthi padha rarja sapraptamu. Ngestu paduka penemban pilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Puntadewa Permati padha rarja. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk paduka Kanjeng Hyang. Ya tak tampa nggih pangestunipun Hyang Dayanana bejaning uripmu ya. Puntadewa lan Permati. Bratasena slamet praptamu. Yo Bisma kakekku. Aku ngaturake sembahku katur. Tak tampa pangestune Hyangmu Tampanana Semar padha harja. Pangestunipun Penemban Bisma. Wilujeng niring sambikala Penemban. Nala Gareng padha slamet pangestunipun Penemban Bisma. Niring sambikala Penemban. Petruk Kanthong Bolong padha raharja. Nggih pangestunipun Penemban Bisma niring sambikala. Bagong padha raharja. Wah, antil modar ora sembrono to, Gong. Pangestunipun Penemban Bisma Malam. Bisma wae aja Bisma Malam. Bisma Malam nabrak ndasmu ki apa? Ndasmu genti. Lho. Senengane kok Bisma wilujeng niring sambikala Penemban. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung Penemban. Kowe ngopo iki, Gong? Aku ki meluapkan kegembiraanku, Truk. Ngopo? Amargane turut bendina turut ngalas, meng peteng dedet anggone bengi, meng peteng meng nganggo rek le madangi ngobong uwuh saiki wis tekan pendopo kadipaten ning panggombane rasane kaya cumeplong. Wah, jan wis iki le mangan kapan ya? Mengko. Nganggo beres ora usah kuwatir. Ambune kaya ngene kok. Mambu apa? Ora mambu apa-apa kok. Ambune kaya kowe iki senengane nglegan-legane. Aku urung mambu apa? Lho, iki lho. Iki lho. Entah. Iya, mambu ra? Oh, heeh. Gule bokong. Gule bokong. Empuk lho, empuk ndasmu iki. Gong ora trocok kuwi ning kraton. Sakar wae kowe iki. Kene iki nyerat-nyerat mambu apa malah ngentut. Ayo dapusi kok. Pono kawan. Halo Penemban, wonten menapa Penemban? Aja padha rame, aja padha sak kepenake dhewe. Iki eneng kadipaten Panggombaan. Iki nggon piyayi-piyayi. Nek arep gojek Bagong ning jaba kono. Aja ning kene. Gojek ya kena ning nganggo tatanan. Iki piyayi-piyayi. Lah kok dadi omonganmu sak kepenake dhewe? Diar. Dukani Ndara Bisma iki nek dukani nek wis nesu Bagong kowe menungso ning patrapmu kaya celeng, iso dadi celeng kowe. Tenan aku ora goro. Ya. Ngayal to kandhane. Aku tuh orangnya enggak begitu percaya tuh. Dus kaya menengo iso ora, nek ora iso meneng tak sumpeli anduk lambimu lho. Anduke sinden gelem aku. Ora ambene lah. Kunthi kula wonten paring adawa Penemban syukur. Bombong kang tanpa upama dene sira saat majamu kalising saka bebaya geni ana ing bali golo-golo. Ya mung aja lara atimu yen to dina samengko Ngastina wis kondhang kawentar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Iki ing Anjalari Hyang Wingetal Kanda tumuli sowan ana ing Panggombaan sayekti bakal ngrembug marang kahanan negara Ngastina ingkang bosah baseh pernatane ora karo-karuan disababake saka pelapuraning Harya Suman ya Trigantalpati ya Sengkuni ingkang dandang dikandhakake Kuntul dikandhakake Dandang. Kahanan kak saknyatane digawe-gawe dening Mati Sengkuni wekasan bisa ngowahi pernataning praja ora mung pernataning praja Ngastina nanging ngowahi marang pambeganing Ratu Ngastina ya kuwi Kaki Prabu Dastarata. Kakang Mbok lelampaning mekaten menika kala wau kula suwun Kakang Mbok saged nampi sabab menawi boten saged nampi sak mangke Tanwande namung badhe dados regejegan ingkang putra kalawan para Kurawa.
Monggo niatipun ingkang rayipun Yama Widura pendak dinten kula menika tansah budidaya kados pundi saged ngrukunaken turasipun Koko Prabu Pandhu miwah Kakang Adipati Dastarata. Yama Widura kula wonten dawuh Kakang Mbok. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya mung nalika semono Kanjeng Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana wis paring dawuh marang Kakang Adipati Dastarata yen to sak sedane negara Ngastina bakal dititipake. Sing jeneng dititipke kuwi sayektine sesuk yen to ingkang andarbene utawa ingkang kawogan njaluk bali negara mesti wae adile ming kudu dibalekake. Yen to ibarate ana tetembungan ngemut kula krasa legi kang mangkono bakal dadi dak-dakaning pasulayan. Mongko suwening suwe aku ora bakal bisa mbendung marang kekarepane anak-anakku ingkang saya tumangkar pikire sarta saya ngrembaka budine. Mula kang sangka kuwi Yama Widura aku njaluk tulung marang sira supaya isa gawe adil antaraning Kurawa lan Pandhawa. Yen to nganti mengko adreng kekarepane anakku njaluk bali negara Ngastina tan wurunga bakal pecah. Ya kuwi mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang saknyatane teka dina iki wis ana tandha-tandha lamun Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa didadekke siji. Yama Widura kagat risang kapirangung Berinanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering yo si tukang ana sing ndias ing Kakang Mbok estunipun dereng kemawon maduka Kakang Mbok paring dawuh mekaten kula menika rinten panteraning dalu tansah budidaya kados pundi caranipun supados sakmangke sampun ngantos antawisipun Pandhawa lan Kurawa mangke benthik krana rebatan kamukten negari Ngastina. Dereng kemawon kula pikantuk pepajar dumadakan rawuhipun Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata wonten ing kadipatening panggombakan. Cetha pangendikaning Kanjeng Hyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang rayipun Yama Widura. Sakmangke krana Kanjeng Hyang Matswapati sampun mireng bilih Kakang Dastarata njumenengaken inggih menika anak kula pun Kurupati menika dados Prabu Anom ing negari Ngastina tan wurunga Prabu Anom Kurupati badhe lumengser ke prabonipun Kakang Dastarata. Tumunten sakmangke supados sampun ngantos dados regejegan. Kanjeng Hyang Wirata, Kanjeng Hyang Matswapati nglilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata ingkang tasih wujud wana inggih menika winastan wana Marta. Kaparingaken dhateng anak-anak kula para Pandhawa namung kemawon supados sakmangke wana menika dipun babati. Menawi sampun dipun babati sakmangke kinarya mukti anak-anak kula para Pandhawa Kakang Mbok. Nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika margi ingkang prayogi supados sakmangke hamberat badhe dumawaing korban antawisipun Pandhawa lan Kurawa anak kula sedayanipun. Anggenipun sami rebat kamukten negari Ngastina. Mugi pangdo Kakang Mbok kersa nampi pangendhanipun Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata Kakang Mbok. Dewa kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Permati kula wonten maring dawuh Bratasena pundi babu piye ora sandadak nganggo lidah sinambung mestine kowe wis midhang apa kang dingendikake dening pamanmu ing panggombakan bil-bil yen to Eyang Ming Wirata ya kuwi Kanjeng Hyang Matswapati wae ora mentala marang kesengsaraning para Pandhawa lan ora bakal tega nyumurupi Kurawa lan Pandhawa samengko rebut kamukten negara ing Ngastina Yunadyan Ngastina kuwi tinggalane bapakmu. Nanging ngerti ya ngger wong sing ikhlas, wong sing sabar, wong sing tansah nampa lakon kanthi tawajuh, ora nate ngresula marang panguwasaning dat kang urweng dat.
sayekti mengko bakal pikantuk kanugrahan elinga. Lamun kamuktening Pandhawa kuwi ora gumantung marang negara Ngastina. Marem-mareme wong mukti kuwi lamun bebodro dhewe tegese yasa dhewe aja gampang kowe gumantung marang tinggalaning wong tuwa. Sabab wong kang gumantung marang tinggalaning wong tuwa kuwi sayekti ora bakal ana tegese warisan mau ora bakal selawase iso mbok kukup. Nanging yen to kowe bebodro dhewe sayekti bakal langgeng selawase urip. Ya mung kudu budidaya bisa mbabat ya kuwi wengkon negara Wirata kang winastan Wanamarta, Puntadewa, Permadi, Bratasena. Apa kira-kira kowe padha sago babat Wanamarta ngger anakku bocah bagus? Yen perkara nyambut gawe abot aja mbok pasrahke barep aja mbok pasrahke Permadi. Kundi babu Saksenono ature Werkudara ature Bratasena marang ibuku sing tak tresnani. Yen pancen Mansawati kakekku wis ikhlas maringake wewengkon negara Wirata sing aran Wanamarta marang para Pandhawa. Aku sing bakal babat Wanamarta. Aku sing bakal resik wewengkon Wanamarta ben dienggo mukti dulur-dulurku lan ibuku Babu Kunti. Mangke riyen Den ampun kesusu. Saking lelampahan menika kedadipun pitung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lire piye Semar? Sampeyan nek urung ngerti mang takon karo sing ngerti. Sampeyan nek durung pono mang takon karo sing wis cetha. Sing wis cetha tegese piye? Sampeyan pun ngertos napa dereng? Wanamarta niku kaya ngapa? Wanamarta kuwi alas nggih, ning alas gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Negara Wirata niku negara sing gedhe kabeh alas-alas wis dibabati, wis diwangun wujuding kutha-gara lan karang pradesan. Ngantos sapriki sinuwun Prabu Matsapati menika le dadi nalendra pun puluhan taun meh mangabad-abad lenggah wonten negaring Wirata. Ewa semanten Nalendra Wirata kemawon boten wonten mlebet wewengkon Wanamarta, ora wani nasak Wanamarta awit saka gawating Wanamarta. Kacariyos Wanamarta menika papanipun berkasaan jim setan. Ingkang karem dahar daging menungsa sing seneng ngombe getih menungsa. Mula ora ana titah sing wani mlebet wonten ing Wanamarta, aja kok titah. Nadyan dewa mudhun teng Wanamarta kowe mboten wantun. Sinuwun Prabu Matsapati niku nadyan dadi nalendra pinten-pinten puluh taun teng negara Wirata sing durung tau dileboni nggih ming Wanamarta merga gawating alas. Wah, Semar. Aku menungso wonten ingkang padha mapan ana ing jroning alas. Kuwi bangsaning jim lan berkasaan. Titaing dewa, titaing Gusti sing sampurna kuwi menungso. Wah, aja nganti bangsa menungso kalah karo bangsaning jin. Aja nganti bangsaning menungso kalah karo berkasaan nista pocapane. Mula wektu dina iki nadyan gawat kaya ngapa, Bratasena ora bakal mundur saka geguntur, ora bakal mendho saka pangrerepa. Nek pun ngoten nggih monggo mawon kula mingkari manut ning saenipun sampeyan mangtaren keng ibu. Merga tumrap kula keng ibu niku mujudaken sawijining pusaka sing bisa kandha jimat sing iso ngucap nika mung ibu. Sampeyan digembol enten padaranipun ingkang ibu menika ngantos dangu. Mula pangestune ibu menika ngungkuli menapa kemawon. Ning nek ingkang ibu mboten ngeparengaken sampeyan ampun wani-wani nrajang wewaring ingkang ibu. Ning nek ibu maringi pangestu kula duwe keyakinan sampeyan kelakon babat. Wah, Babuni. Bratasena ya gene. Dina samengko aku sing sagu babat Wanamarta. Mula wektu dina iki kowe paringa dawuh yen aku babat Wanamarta, Babu Kunti maringi pangestu apa ora? Bratasena, Wanamarta kuwi papan sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Apa kira-kira kowe bisa babat Wanamarta? Aja ngempuke watu ngatuske banyu. Kabeh kekarepanku bakal tak tekake ana ing tekad mergo tekad kuwi po ing karep. Ikhlasno. Wah,
ora ikhlasno anakmu mati ana ing Wonomarta. Dinggo ganjel kamuktening dulur-dulurku. Dinggo ganjel kamuktening kakangku, adikku lan ibuku. Nadyan aku kudu mudhar ning telenging Wonomarta lak lakonane waton dulur-dulurku padha mukti ngawibawa Nyakrawati ngrasake urip sing kepenak Kunti Babu. Permadi, kakangmu wis budal babat Wonomarta. Permadi, lah kok dadi kowe malah enak-enak lungguh ana ing pendopo kadipaten ing Panggombakan. Yen ngono kowe mentala karo patine dulurmu tuwa, Permadi. Kok kuwatir. Ndara Bratasena, Ndara Permadi mlajar sami ajeng babat Wonomarta. Lho lah iya. Kyai Semar ing atase Permadi karo Bratasena wis padha mangkat. Lah kowe kuwi panakawane sapa? Sing asring mbok tutke rak Permadi to? Permadi wis budal kok isih do mbegogok nang kene iki ngenteni apa? Ganggu sing tegel omongo. Madang. Jaedian ora. Lah winten ana ngetutke Pandhawa nang alas pirang-pirang taun. Ketemu sega wis sepincuk nggo rebutan wong papat. Iki aku wis tekan Pandhawa iki arep tak tanjakke malah Ndara Bratasena ku ya dadak babat taras meneh. Kaya mau Semar bangun desa malah gayeng kumarenggeng. Ya Pak ya? Heeh. Babataran marai aku mikir lakon meneh dadi tak gawe sing rada beda. Mosok ping 4 kok terus-terusan wae. Ha ya wis ben yo niate ngono. Ora apa-apa, Gong. Heeh, niki ya iki piye iki? Ambune sida mambura terus. Heh, sida mambura ya? Kayane kok ora iki, Gong. Tak serat-serat ket mau kok kaya ora ana wong masak. Waduh, wis. Katiwasan iki sing gawat kliwat ora ming Wonomarta. Ning pendopo Panggombakan ya gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati mergo ora entuk suguhan. Panjen wah. Sapenake dhewe ora. Mbok ya matur Ndara anu sapa jenenge? Netra. Mbah, ku nek ora nekat wis ora ajos. Kula nuwun Sang Yama Widura. Iya, Bagong ana apa? Pareng kula badhe ngecek wingking. Arep ngopo? Kula pun bloko apa anane? Tak tutke Ndara Bratasena. Kula tutke Ndara Permadi, mboten sakuwatir. Kula wis kulina ngrekasa. Ananging niki kosong tenan. Kaki Yama Widura wene ana wektu ngundak malah gawe geger. Ya wis kono Bagong ning ngomburi kadipaten kono nyuwuna sakarepmu. Lah ra ngono. Gus. Do bungkus kira. Heeh. Bungkus kira. Nah, ya karo kakang niku ora kaya bapak ya, Pak. Sekawan. Iya, iya. Ngangge ndok. Lunjuku kok dhewe kok marintah aku. Jadi kaya jajan padha. Rumangsaku kok werna-werna panakawan. Rene sik. Kowe abdi apa kowe? Kula menika tukang umbah-umbah. Sing tukang nguasa sing nika sing teng wingking nika. Ki meja makane ngendi iki? Niki. Waduh ki Adipati kok ming tempe garit. Karo jangan bening wae wis ora masalah. Aku diwungkuske papat dienggo sangu panakawan. Oh inggih ngestaken. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kula Wanda. Oh. Wis saiki ngabdi nang kene to? Nggih. Ya wis ora apa-apa. Papat lho? Nggih. Matur nuwun ya. Nggih.
Niki lho. Kok sak cethinge digawa? Njur engko keluarga kadipaten dhahar apa? Ngliwet meneh. Wah, cecil ora. Niki sak lawuhe sak janganipun kula keke mriki. Yo, mangkat. Let's go. Apa? Ora gelem nembung ae. Kok sak sendok wae lho. Ora sak sendok. Karo bapakne wis ana iki engko aku sing unggah dhewe aku. Nek ora njaluk dhewe, bakok ki wong dokoh ya ora. Mbok ben ting drajik sore-sore mbok ben. Ora urusan pokoke. Wes, ora masalah. Wis terus kowe arep njukuk ora? Njukuk yo. Witekno ora. Dus. Gareng kira ditutup meneh digagelak kucing. Piye? Pangan kucing ga lho. Ora tok tutup kok. Waduh lali ya wis. Iki ya wong loro. Wis, tonyo lho mar kowe. Mangsa banget ora. Wong tuwa ki prihatin, kowe prihatin gundul matos ora. Ora kae kok isih seru banget suarane kae iki. Do mlumpuk nendi. Puntadewa kula wonten dawuh. Apa kowe ora melu babat karo dulurmu? Inggih mangke kula ndherekaken paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono Yama Widura aku njaluk pamit. Rasaku ora mentala yen to aku ora ngulatake kelawan kahanane anak-anakku. Inggih Kakang Mbok. Namung sembah kula ingkang miring jengkar paduka. Menemban kula nyuwun pamit. Ya Kunti, aku ora bakal negake marang para Pandhawa tak ulatake saka kadohan. Sapa ingkang bakal mbeda putuku Bratasena nggone babat, mengko aku ingkang bakal ngadepi sarta bakal nyingkirake. Matur sembah nuwun paduka Kanjeng. Menemban kula nyuwun pamit sing ati-ati Kunti. Yama Widura, wonten paring dawuh menapa Penemban? Rasaku kok ora kepenak. Sebab ana petungan ing iki mau durung diaturake marang sira kula. Perkawis menapa Penemban? Sak ngertiku wiwit Dastarata dadi nalendra ing negara Ngastina, pakarti ning suman ingkang ora mung gawe lethek sarta ora mung gawe buthek kahanan negara, nanging uga tansah njembarake lewengkon negara Ngastina. Malah kabar sing tak tampa Wanamarta ingkang nalika semana darbe ing Wirata wis dikukup dening Patih Sengkuni lan diakokake yen to dadi wewengkon panguwasaning negara Ngastina. Menika sampun dipun aturaken dhateng Kanjeng Hyang Matsapati. Malah sakmangke menawi wonten moga-moganipun tiyang-tiyang Ngastina, Kanjeng Hyang piyambak ingkang sakmangke badhe anjlentrehake lelampahan menika Penemban. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen mengkono, tegese upama ana apa-apa lan aku ingkang bakal mbelani marang para Pandhawa sayekti duwe dasar ingkang kukuh lan baku. Mekaten napa Penemban? Iya. Lan sabanjure samangke kula badhe mlebet wonten ing kadipaten nglukar busana gumantos gupusana kaprajuritan badhe ngodol lampahipun anak kula pun Bratasena miwah Pandhawa tuwin Mbak Yu Kunthi anggenipun miwiti babat Wanamarta. Yen to pancen kaya mengkono aku ora bakal keli. Awak mengetal kondo uga bakal tutup untat laku ning Kunthi kelawan atmajane kabeh nggone babat Wanamarta. Mbok menawa ana ingkang marujul saka sela-selaning garu. Mekaten wonten Penemban. Ya. Senjaya kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama budhana kang padha seba. Wong atuwamu nedya kondur ngedaton kula nun. Para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senjaya. Purna gati ning pananggilan. Nalika semanten wis purna sadaning Sang Adipati Midura arsa kundur ngedaton jrok saking dampar kencana nampit gamparan gading. Kadhirangan sanggaring para mbanjani katinon saking Mandrawa sesanti kamulyane.
Paman Loso Jenar. Wonten menapa jengandika ngawi sangganing para putra ingkang dherekaken jengkaripun Paman Sengkuni. Wonten napa, Wan? Kebarang kula cemadhong dawuh ingkang ngaputra wonten sasana. Paman Haryo Suman kados pundi wonten paridamel menapa? Nuwun sewu. Anggenipun kula ngarak jengandika anak Mas Kurupati kabiya warakaken wonten ing tlatah negari Ngastina. Bilih sedaya para kawula supados saged sami mangertosi bilih sakmangke panjenengan sampun gadahi pangkat Pangeran Pati tegesipun menawi ingkang Rama sampun lengser keprabon panjenenganipun Nak Mas Kurupati ingkang gumanti keprabon wonten negari Ngastina menika sedaya para kawula kedah sami ngertos menapa ta sababipun dene kula nyaketi wonten ing Kadipaten Panggombakan sabab nuwun sewu nggih. Kula menika cubriya kaliyan Kang Paman pun Yama Widura. Anggenipun boten lair batos sumuyut nungkul wonten negari Ngastina. Wong salwangsul ingkang Paman Yama Widura menika tansah ngayomi dhateng para Pandhawa nanging ngiwakaken dhateng Kurawa menika wong salwangsul. Panjenengan prisa piyambak. Anggen kula damel karti sampika bilih Pandhawa pejah wonten ing bali gala-gala wonten ing kitha Pramanakati menika estunipun dereng kantenan Pandhawa menika sami pejah. Namung kula aturaken pejah sabab kepengin sanget kula menika mangertosi jengandika Nak Mas Kurupati ingkang lumintir keprabonipun ingkang Rama inggih Kakang Destarasta. Malah sakmangke sampun kasembadan. Mila sruwang-sruwing kula menika mireng menawi Pandhawa tasih gesang. Sapa ta ingkang nyebaraken pawarta bilih Pandhawa menika tasih sugeng utawi isih urip? Mboten sanes kejawi ingkang Paman pun Yama Widura. Lah nyatanipun sareng kula ndhisiki ngrumini lampah nyaketi wonten ing Panggombakan dinten sakmangke sampun ketingal. Yen pancen ingkang Paman Yama Widura menika ngayomi dhateng para Pandhawa buktinipun menapa Paman paring dawuh mekaten. Kula nampi pelaporanipun juru telik sandi perjurit sandi ingkang sampun matur dhateng kula. Rantak-rantak Pandhawa sowan dhateng ing Kadipaten Panggombakan. Menika ateges jengandika anak Mas Kurupati anggenipun dados Pangeran Pati menika mboten utawi sakmangke badhe wonten ingkang Giriguda. Inggih menika para Pandhawa. Malah kula mireng-mireng Pandhawa kaparingan triman. Inggih menika wujud Wanamarta. Ing ngendikanipun Nalindra ing Wirata menika wewengkon Wirata, ning janjane menika wewengkon Ngastina. Niki iso dienggo dak-dakaning pasulayan. Menawi mangke Bratasena kelampan babat wonten ing Wanamarta, kula ingkang badhe ngelingake dhateng Bratasena, kula ingkang bakal ngelikake dhateng pun Bratasena. Bilih Bratasena sampun ngerisak laladan negari Ngastina, menika mangke badhe wonten pidana saking Kakang Destarata. Menapa Pandhawa tasih gesang? Lho, menapa Pandhawa tasih gesang? Menapa Pandhawa tasih gesang, Paman? Aku ra iso omong ta, Dur. Pandhawa mati apa ora jroning bali gala-gala kuwi kabeh karti sampe kaku. Perkara mati apa durung kuwi aku durung ngerteni, ning tak aturake mati mergo aku kepengin sing gumanti keprabone Ngastina kuwi anak Pranas Kurupati ya kadangmu sepuh. Monggo saiki wis kelakon, ning nek Pandhawa isih urip iki mengko mesti ora urung bakal dadi klilip ana ing negara Ngastina. Sawise anak Mas Kurupati dadi ratu ning negara Ngastina, mesti Pandhawa dadi klilip. Mula rina pantraning wengi aja kendhat nggone tansah mbudidaya pati ning Pandhawa. Wah, ladalah. Oh, lah kok gumun kula. Wis kinepung geni kaya ngono isih ana sing nglametke karo para Pandhawa. Wah, lah lajeng sampeyan paring dawuh ana prajurit telik sandi sing teng Panggombakan. Ngaturake yen to Pandhawa padha rantak-rantak sowan teng Panggombakan malah pikantuk bumi trima negari utawi Wanamarta. Ya pancen ngono, mula ora usah wedi kangelan. Perkara nggone padha arak-arakan Nak Mas Kurupati ngetokake nggone wis entuk pangkat Pangeran Pati marang para kawula dibubarake. Lho, lajeng barisan ditekuk nyaketi Wanamarta. Nek pancen iki engko Pandhawa babat Wanamarta ora usah wedi kangelan. Mumpung Bratasena ora ana kancane dikeroyok, ditepung wakul baya mangap. Bratasena aja diwenehi urip dipateni ning Wanamarta. Wah, lha nggih. Wis taken dawuh. Niku sing dadi niating ati kula.
kula tentrem dadi ratu lumengcir kepraboning Kanjeng Rama. Nek kula weruh Pandhawa ngathang-athang dadi padhang. Bidhal sakmenika nggih sampun ngantos kedangon. Kaget aku. Tak kira sapa lah iki ora panggil lak Senjaya. Nggih Kakang Mas kula ingkang rayipun Senjaya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, tak tampa di. Ora liwat pangestuku Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ngopo kowe kok mapan ana ing pinggiring Wonomarta? Niatmu apa tur dasare iki dudu wengkon kebawa keperintah kadipaten ing Panggombakan. Lah kok dadi kowe mapan ana ing pinggiring alas Wonomarta iki karepmu? Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa Kakang Mas ugi lenggah wonten ing pinggiring Wonomarta. Malah nganti sangyaning para sata Kurawa menika wigatosipun menapa jer menika sanes kebawa keperintah negari Ngastina. Hus kowe aja gawar ngawur. Wonomarta iku kebawa keperintah negara Ngastina. Sak ngertos kula kendikanipun Kanjeng Rama menika kebawa keperintah negari ing Wirata. Wah, wis sing ngawur. Wis ana ning layang kekancingan yen to Wonomarta iki kebawa perintah negara ing Ngastina. Mboten. Menika kebawa keperintah negari ing Wirata. Wis perkara ku rasa dadi dirembug saya aku tak takon karo kowe, Wangsulana. Pitakon nganti pertitis. Iki mau Pandhawa sowan ning Panggombakan. Ya ngono apa ora? Senjaya, kula wonten paring adhawuh. Iki mau Pandhawa sowan ning Panggombakan. Pitakon iki Wangsulana. Ih, sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami apan leres mekaten Kakang Mas. Wah, dalah iblis lanat. Wah, yen ngono bener kandhane prajurit telik sandi. Sing matur karo paman sing ngono Pandhawa rantak-rantak sowan ning ngene paman Panggombakan, paman Yawa Widura. Malah samangku Pandhawa diparingi triman ya kuwi wujuding Wonomarta sing jarine paman Panggombakan kuwi bawah keperintah negara ing Wirata. Ya bener ngono apa ora? Inggih kalirsan mekaten kepareng paduka Kakang Mas. Lah nek pancen kaya mengkono jumbo karo ngendikaning paman Sengguni. Aku kira mlebu ana ing Wonomarta methuki nang endi dununging Bratasena ngene bakal babat. Lan bakal tak elekke yen to Wonomarta iku bawah keperintah negara Ngastina. Yen Bratasena babat ngerusak Wonomarta padha karo Bratasena kuwi nerak pacak marang pernataning hukum negara Ngastina. Bakal dirangket dipidana ning negara Ngastina. Saora-orane Bratasena kudu dipidana pati ning negara Ngastina, Senjaya. Lho lah kok malah kowe ngadeg jejeg ana ing ngarepaning pun Kakang mendelik mripatmu. Penyawamu tajem karo aku niatmu. Kakang Dursasana, apa isih kurang nggone tansah ngrenah marang kasangsaning kadang-kadangku tuwa para Pandhawa. Kakang Mas, mbok inggih sampun. Kula suwun kanthi sanget panjenengan menika ngemutana bilih antawisipun Kurawa lan Pandhawa menika tasih sami-sami turasing begawan wiyasa Kanjeng Hyang Saptawarga. Mboten badhe sae kedadosanipun menawi jengandika tansah damel cintrakanipun kadang paduka pepundhen kula Pandhawa. Malah tumrap Sanjaya langkung sae negari Ngastina menika dipun prail dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti pundhen kula Pandhawa dening ingkang sepalih kinarya mukti kadang-kadang kula sepuh para sata Kurawa.
Menika mangke jagat badhe tentrem. Satemah Kanjeng Prabu Pandudewayana ingkang sampun mapan wonten ing kasedan jati. Ayem jinem tuwin tentrem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Wah, lalasan dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru kowe ya. Ngertimu apa kowe bocah wingi sore? Senjaya, kula wonten paring adhawu ora sah melu-melu perkara iki semikir. Aku arep mlebu ning Wonomarta. Menawi jengandika badhe damel cintrakanipun pepundhen kula para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang Mas kula ingkang boten sarujuk. Malah kula ingkang badhe dados betengipun kadang-kadang kula para Pandhawa Kakang Mas Dursasana. Wah, setan alas. Wah, strayoli binatang. Gugu karepe dhewe. Lho yen kowe wani ngucap kaya ngono apa kowe wani karo Dursasana? Nyuwun pangapura. Senjaya ora wedi karo sapa-sapa. Waton Senjaya ngadeg ana ing bebener. Lho. Sugal ucapmu apa abamu? Ayo, Kakang Dursasana ora bali sak kancamu Kurawa. Kelakon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah, dalah sabetke berbatan sumyur kuandamu. Ah, parat. Siramu. Cawani wong gerak apa? Sanjaya tiba ana ngareping wong tuwa. Ya kene, Nggih. Nggih Kanjeng Rama. Ngaturi ketiwasan nalika semanten kula ngawat-awati tindhaipun Kakang Mas Bratasena anggenipun badhe miwiti babat. Mboten ngertos sangkan paranipun. Jebul sampun kawanguran dening para sata Kurawa dampyak-dampyak lampahing Kurawa kapandhegan dening Patih Sengkuni ingkang niatipun badhe anjugaraken kadang kula sepuh Kakang Mas Bratasena anggenipun babat Wonomarta. Malah samangke ingkang putra sampun nyobi mepalangi kekarepanipun para Kurawa. Nanging Kakang Mas Dursasana ingkang mulasara dhateng kula, Rama kula sumanggaken wela dalah ora kena dipringgake becik tenan kula.
Kula ngaturaken bekti kula kunjo paman. Ora susah dadak kowe ngaturake bekti karo pamanmu. Bektimu marang wong tuamu panggombaan ming kok nggo abang-abang lambe minta nggo pantes-pantes Dursasana. Oh, sampun ngendika mekaten. Lahir batos kula menika tansah ngabekti dhateng dika Paman Yama Widura. Yen pancen kowe ngabekti karo pamanmu panggombaan, ayo adi-adimu Kurawa kon semingkir saka Wanamarta. Kon semingkir saka laladan Wanamarta Dursasana. Nyuwun pangapunten, niat kula namung badhe ngemutaken dhateng pun Bratasena anggenipun babat Wanamarta jaragan menika laladan Ngastina. Sanes laladan Wirata. Sapa sing ngarani yen to Wanamarta kuwi laladan Ngastina? Inggih pengendikanipun Paman Sengkuni. Mundura, Sengkuni kon tekan ngarep aku. Sengkuni kon tekan ngarep aku ora iso mbuktekke yen to Wanamarta laladan Ngastina lak suwek-suwek cangkeme sing nipat. Suman, kula wonten dawuh Raden. Kowe ngandhakake kelawan anak-anakmu Kurawa yen to Wanamarta kuwi kebawah keperintah negara Ngastina, ya ngono apa piye? Suman, inggih. Ya ngono apa ora? Inggih, leres mekaten. Yen to pancen kowe kuwi duweni layang kekancingan yen to Wanamarta kuwi kebawah keperintah negara Ngastina, mara gagih aturna marang Yama Widura. Yen pancen bener yen to Ngastina kuwi mbawahi Wanamarta, ora susah dadak kowe ingkang menggak kelawan si Bratasena. Nanging Yama Widura ingkang dhewe ingkang bakal menggak kelawan si Bratasena anakku nggone babat Wanamarta. Nuwun sewu. Mboten perkawis Wanamarta menika kagunganipun sinten, namung wonten ing mriki pancen kula jarak. Kula pados dak-dakaning pasulayan anggenipun sampeyan sampun ngayomi dhateng pun para Pandhawa. Nggih napa mboten? Iya apa ora? Raden Widura ingkang sampun kepareng ngayomi dhateng para Pandhawa ketitik Pandhawa sawal saka bebaya geni wonten ing kitha Waranawata menika awit saking pokalipun adipati ing panggombaan inggih menika pun Raden Widura. Ngantos sak mangke panjenengan ngayomi dhateng para Pandhawa malah panjenengan maringaken bumi Wanamarta dhateng pun Bratasena. Kula tak nyuwun priksa, janjane niat sampeyan niku pripun? Janjane niat sampeyan niku pripun? Panggombaan niku bawah keperintah negara Ngastina. Panggombaan niku wilayah Ngastina, kok panjenengan malah ngayomi mungsuh, kok panjenengan malah ngurip-urip marang anake mungsuh. Kok sik Suman kowe aja waton blangan. Nggonmu matur ngasaning Yama Widura. Kaya aja waton dlangap-dlangap. Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi mungsuh sapa? Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi dianggep mungsuhe Kurawa sapa? Yen kowe ora ngerti kowe tak kandhani. Kurawa karo Pandhawa kuwi padha-padha turasing Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Kuwi tunggal kulit daging. Apa to sababe? Kok saiki akeh sing padha ngarani Pandhawa karo Kurawa kuwi mungsuh? Kuwi kabeh merga saka pokal gawemu Suman. Kuwi kabeh saka gaweanmu. Ing nalika wiwit cilik Pandhawa tok benthik-benthike karo Kurawa. Pamrihmu apa? Pamrihmu aku ngerti supaya kowe aja kelangan kamukten. Yen Pandhawa sing dadi ratu ning negara Ngastina, kowe bakal kelangan kamukten, kowe ora lenggah dampar minangka patih. Nanging yen to sing dadi ratu kuwi Kurupati, kowe slegrang-slegreng ngenyam kamukten, kendangan dengkul sila tumpang, cangkemmu gaglak bondo Ngastina sakarmu dhewe, ngono to karepmu? Ya apa ora? Apa dianggep aku ora ngerti? Yen aku ngemuli kamuktening marang para Pandhawa, yen aku ngayomi marang para Pandhawa kuwi wis sak mestine. Aku kuwi pamaning Pandhawa, aku kuwi wong tuane Pandhawa, aku kuwi adine Prabu Pandhu. Lah kok dadi kowe ngucap yen to Yama Widura ngemuli mungsuh. Oh, Suman. Pakarti kok ora kaya kowe to. Kowe iki mbok rumangsani wis tuwa. Wis tuwa kuwi ning diparani meneh kejaba mung tekaning pati. Wong mati kuwi sanguwa pakarti sing apik, sanguwa tumindak sing becik, ora sasar susur tumindakmu kaya ngono kuwi. Wong tuwa tuwas pupuk brabas. Ngastina mbok obak-obak. Ngastina sing maune negara sing becik, negara sing apik, saiki lecek letuh gedhoane merga saka pokal gawemu, kabeh merga saka cangkemmu. Dandang mbok kandhakake kontol mbok kandhakake dandang. Kowe njaluk mati sora piye, Suman? Pancen tak akoni.
pancen tak akoni kabeh omonganmu mau bener, kabeh omonganmu mau bener. Merga rasa sengitku marang Prabu Pandhu wekasan tak sumpahke yen to turuning Pandhu karo turuning Dastarata aja nganti rugun kuwi pancen dadi niatku tekan sok kapan wae. Mula Pandhawa lair cengir iki janjane upama bisa ndo tak tekaki mbaka siji. Aja nganti lono turasing Prabu Pandhu urip ana ing alam padang. Sing bakal tak sengkuyung, sing bakal tak junjung ya kuwi turase Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Gendari. Wis rasaku kan gunem tanpa guna. Awase kowe gelem ngrungake tanganmu apa ora? Kowe sing ngayomi mungsuh, kowe sing ngayomi para Pandhawa. Yen Pandhawa urip anak Mas Kurupati nggone lenggah dampar keprabon. Nglingsir keprabone wong tuane ora bakal tentrem. Mula Pandhawa kudu tekaning pati. Nek kowe ngurip-urip Pandhawa padha karo kowe keluputan tumrap negara Ngastina. Manuta kowe tak cekel. Nyoh, cekelen aku. Ayo, akeh jaluk mati karo piye Suman? Aku pajake ora iso. Kurupati ya gene kowe mlayu-mlayu. Nganti kaya ngono kanan munggir matur marang ibumu. Ki Kurupati ngopo? Mlayu-mlayu eneng opo Kurupati? Bojo atur ngersa patuku Kanjeng Rama. Ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Mboten kanthi kanyono-nyono nalika ingkang putra biya warakaken mring sagung para kawula negari Ngastina. Bilih ingkang putra sampun dipun junjung derajatipun lan Sri Nugroho kapriwada minangka dados Prabu Anom ing Ngastina. Duka perkawisipun menapa dumadakan lambaipun Kurawa dipun adang dening Kanjeng Pamaning Panggombahan Yama Widura. Ngantos sak mangke Kanjeng Paman Yama Widura tuwin Paman Sengkuni sami aben tiyasa kula sumanggaken Kanjeng Rama ketingalipun menika dados perkawis ingkang ageng ing badhe ngembet dhateng negari Ngastina. Wela dalah wong gerang-gerang kok do gelut kae ngopo? Ndari tuntunen cedhak ana Suman karo Yama Widura kae do ngopo wong tuwa-tuwa kok kurang gawean. Suman, Sengkuni, Yama Widura, leren. Ayo leren. Suman, Sengkuni, kula wonten dawuh. Yama Widura. Nggih, kula wonten dawuh kok Kakang Adipati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kosek aku tak takon, perkarane iki apa? Lah kok dadi kowe wong gerang-gerang kowe iki wis padha tuwa. Kok padha regejegan? Apa ora isin ditonton karo bocah cilik-cilik? Ing atase wong gerang-gerang kok do gulung nganti bleduke ngebaki menyang ndi papan. Perkarane apa Suman? Nggih. Kula dipun warai kalian Raden Yama Widura. Nuwun sewu Kakang Adipati, kula mboten badhe niat tumindak ing mboten sakmeninipun menawi Patih Sengkuni menika mboten wangkal kula emutaken. Kose aja padha rebutan. Kok Sengkuni wangkal ki sebabe? Nggih. Kula mboten wangkal. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Jebul sak mangke Pandhawa menika tasih gesang Kakang Adipati. Lho, Kose. Jare aturmu Pandhawa tekaning pati ingkang sekawit panci mekaten. Nanging jebul nyatanipun Pandhawa tasih gesang kinayoman dening Kang Rayipun Raden Widura. Monggo kula nggadahi pemanggih. Menika mangke menawi Pandhawa ngertos anak Mas Kurupati sampun kawisuda dados Prabu Anom tartentu Pandhawa badhe murina.
Lah niat kula menika badhe manggihi kalawan para Pandhawa badhe kula jlentrehaken. Menawi Ngastina menika sampun wonten calon Alendra, mila kula suwun Pandhawa supados lega penggalihipun. Lah kok kula dipun dakwa badhe tumindakaken boten sak mestinipun kaliyan Raden Widura wekasan congkraing Rembag dados panca bakah menika kala wau. Suman Sengkuni kula wonten dawuh. Ya iki, ya ning kene iki sing gawe kisruhing negara Ngastina. Lelakon sak nyatane mbok gawe-gawe ora padha karo kasunyatane. Undhaking pawarta sudaning titipan. Kakang Adipati, nyuwun pangapunten. Estunipun Sengkuni menika kala wau boten badhe manggihi kaliyan para Pandhawa. Nanging badhe nyandhet anak kula Bratasena anggenipun babat Wanamarta. Lho kok sik. Yama Widura, kula wonten dawuh. Kok kowe ngandhakake ento Bratasena bakal babat Wanamarta? Mongko ature Sengkuni Wanamarta iku bawah keperintah negara Ngastina. Lah kok dibabati karo si Bratasena, tegese Bratasena nerak marang pernataning hukum negara. Ngastina bakal nampa paukuman. Ngandel ora. Kandhane ngayal. Wong kok senengane maido. Suman, cangkeme meneng sik. Inggih, nggih. Ngestahaken dawuh. Lah sing ngakon sapa? Inggih ingkang dawuh Raden Widura menika. Nuwun sewu. Kakang Adipati. Menawi Kakang Adipati ndharaturipun Patih Sengkuni bilih Wanamarta menika bawah perintah negari ing Ngamarta utawi Ngastina menika klentu. Lho, klerune. Sabab kula mangertos piyambak bilih Wanamarta menika bawah perintah negari Wirata. Nalika semanten pancen menika bawah perintah negari Wirata sareng ingkang jumeneng Patih Sengkuni menika pathokipun dipun wiyaraken piyambak mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono apa piye Sengkuni? Suman gula. Ya ngono apa piye? Pathoke tok jembarke dhewe mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono kuwi bener. Sir kula menika supados panenipun saya kathah. Dados pathokipun kula jembaraken piyambak. Walah setan alas. Tiwas kowe tak belani lah kok nyatane kabeh mau keluputanmu. Nanging nyuwun pangapunten, kula ugi sampun dipalilah kaliyan Nalendra Wirata bilih menika bawah keperintah negari ing Ngastina. Mila kula wantun matur dhateng Jengandika Sinuwun Prabu Dastarata bilih menika bawah perintah negari Ngastina. Kosek iki sing bener sing ngendi? Sing bener Sengkuni apa Yama Widura aku ora ngerti. Kaki Prabu Dastarata. Kaki Prabu Ngastina. Lho, nyuwun pamunten. Menawi boten sisip pamirengipun ingkang putra menika kadidene penembaning Ngetalakanda. Iya, aku wakmu ing Ngetalakanda. Waduh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tajawadana penembahan ora dadi ngopo. Ya mung nalika semana niatku ora bakal cawe-cawe, aku nonton saka kadohan. Sengkuni Suman kelawan Widura nggone bantah perkara laladan negara utawa Wanamarta. Inggih, malah sak mangke kula nyuwun pepadhang dhateng Paduka Penemban. Estunipun kados pundi? Kaki Prabu, ngerti yo. Lamun sak temene Wanamarta wiwit biyen tekan saiki kuwi isih kebawah keperintah negara Wirata. Apa to sababe awakmu ing Ngetalakanda dawuh ingkang kaya mengkono ngerti yo. Wiwit nom biyen nalika aku nderekake bebedhak Kanjeng Rama Prabu Sentanu mesti mapan ana ing Wanamarta jaraganing kono akeh sato kewan ingkang bisa dibedhak dening Kanjeng Rama Sentanu. Lan nalika semono tansah nyuwun idi palilahing Ratu Wirata ateges Wanamarta kebawah keperintah negara ing Wirata. Mula wektu dina iki percaya marang ucape awakmu ing Ngetalakanda minangka wakiling Ratu Wirata ingkang wis rawuh ana ing panggombakan. Sinuwun Prabu Matsapati ya sinuwun Durgandana. Wong liyan kebrayan ingkang ora ngerti kentang kimpuning lelakon nganti menggalih marang kahananing Pandhawa Kurawaja nganti padha bentak sirah. Tumuli panjenengane ngiklasake Wanamarta supaya diparingake marang para Pandhawa supaya dibabati
Ingkang wigatine Pandhawa aja ngucik marang Keprabon Ngastina, tegese Kurawa ya tentrem, Pandhawane ya ayem Kaki Prabu Dastarata. Boto mirah ingsun prihatin waspogong mijil tudahatan pokarya omong senggang rinemekan Gusti Kelung rinu sak sekarnya penemban sareng paduka paring dawuh mekaten tumuli persasat Cina Coking Badra Lungit manahipun ingkang putra ing Ngastina jebul pinanggipun tuk sumbering perkawis menika namung dumunung wonten ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene mekaten lampah negari Ngastina ngantos bundhet boten kanten-kantenan. Dastarata wonten dawuh sira ora luput Nggir, Kaki Prabu ora nandhang keluputan sabab awakmu ngetal kandha nglenggana lamun sira dadi nalendra lah kok pinaringan kanugrahan cala hina tegese cacat netra mula ora bisa ngawruhi marang kiwa tengen lan padhanging surya apa dene seming rembulan mula ora aneh yen to gampang diblithuk dening panjalmaning jajalanat ingkang memba kelawan Nayaka Ngastina nanging sak temene kuwi dadi punjer-punjering angkara, punjer-punjeri wong kang seneng tumindak ora prayoga ingkang ngembet marang kahanan negara Ngastina. Inggih woh penemban. Sira nampa ature Sang Maha Julik ya kuwi Pati Sengkuni ngandhake ento Pandhawa tekaning pati datan po pitung tumuli njenengake si Kurupati dadi Prabu Anama negara Ngastina. Kita Kaki Prabu ora luput jalaran wis ora ana ingkang mbok pikir sarta wis ora ana ingkang dadi pangarep-areping Kaki Prabu Dastarata. Aku ngerti legetaning atimu. Pun wong ngerti legetaning penggalihing Kaki Prabu Dastarata yen to sak temene bakal nyekeli marang sumpah prasetya duk nalika Kaki Prabu ngucap ana ngareping sawarga Kaki Prabu Pandhu yen to sesuk Pandhawa wis dewasa. Bakal mbok balekake marang panguwasaning Pandhawa nanging lha kok jebul kerut larut marang ature wong kang kurang tanggung jawab. Wekasan sira Kaki Prabu Dastarata melu klepetan dedusan mongko setemene ora tumindak dosa. Inggih. Nah nyatanipun sedaya menika kalepatan kula. Ngantos kula tanpa pitung tumuli njenengaken Kurupati anak kula dados Prabu Anum nah nyatanipun Pandhawa tasih gesang. Wah penemban. Lajeng dosa menapa ing badhe kula sandhang. Lajeng kados menapa mangke surakipun para kawula menawi ngawruhi dhateng lampan menika. Kabeh wajib mbok tanggung. Sabab nalindra mono aja gampang lukro. Nanging tetepa marang kewajibanmu kendho kencenging pernatan negara kuwi ning pundhaking ratu. Ala becik bener luput apa kang wis tok tindakake kudu jagung bakarane wani tanggung perkarane. Mula ora usah dadak bingung. Baliya perkara Pandhawa aku ingkang bakal ngurus kelawan adimu Siyama Widura. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Muga-muga kanthi sarana Bratasena babat Wonomarta, Pandhawa ora bakal ngucik keprabon Ngastina. Kanthi cara mengkono Pandhawane ayem, Kurawane ya bakal jenjem. Ora bakal ana padha bentak sirah antraning Pandhawa lan Kurawa. Inggih, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wa penemban. Lah ngaten kula nyuwun pamit. Wangsul dhateng Garing Ngastina, tulung Sengkuni gawanen. Wih, ngestakaken dawuh. Aja nganti kesuwen mapan ana ing Wonomarta sak anak-anakmu aja nganti ana ing mbeda sarta ngrubeda kelawan tandange putuku Bratasena. Lho niki ngestakaken dawuh penemban.
Yayi Widura pun Kakang nyuwun ngapura. Iya, Kakang Adipati mboten dados menapa. Namung mugi-mugi benjang malih mugi kapitangong mawi penggalih ingkang lomba satemah mboten kesuruh margi ingkang klintu. Iya, pun Kakang nyuwun ngapura. Oh menemban kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndari. Wonten maring dawuh aku tuntunan. Monggo kula dherekaken Kakang Adipati mulih karepmu ora karepmu ndari aku tuntunan. Nggih ngestaken dawuh. Katon wis padhang nadyan sawetara jagat wana marta peteng merga saka pokal gawening Kurawa nanging samangka wis katon sumilak mendung. Sang Hyang Raditya wis nyunari jagat wana marta. Inggih. Muga-muga tansah padhang nganti sak rampunge putuku Bratasena nggone babat. Ya mung aku weling karo kowe Widura. Inggih kepareng paduka wong remban. Awat-awatana tandange para Pandhawa. Ning aku weling karo kowe ora usah melu-melu sarta kowe ngrewangi marang tandanging Bratasena. Merga saka pangiraku lan saka petungane wakmu ing Ngetal Kandha, kanugrahan bakal cemepak tinampa dening para Pandhawa. Widura, aduh, ngaturaken panuwun ing Patma Pawindhan. Aku tak bali marang Ngetal Kandha, cegah dahar sarta guling, jurung kekuatan kalawan si Bratasena enggal kelakon babat. Sembah kula ing ndherekaken jengkar paduka panembane Ngetal Kandha. Ya, Widura. Sela ageng den dukiri, werksa ageng den rebahaken. Nalika semanten bubar, sarsaran numbuk bentus nungsang kuyang lampahing para jim setan. Berkasaning samya mapan wonten telenging Wonomarta. Mulat sang patih sapu jagat wau. Tuto Pandhawa tata Kadewisraya
Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana nuwun sewu Raden. Kula ingkang abiyantara ngersa Raduka Raden Dandunwacana. Badhe sabu jagat inggih. Ana apa dene kowe mlayu-mlayu? Sewu kalepatan Diagung pangaksami nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negari ing Ngamarta inggih Ngendraprasta. Wonten jalma menungsa ingkang ngrisak pepasrening negari Ngendraprasta. Tata lair ndukiri sela ageng, tata lair ngrebahaken wreksa ingkang ageng. Nanging batos menika ngrisak bebeteng tuwin gapura pepasrening negari Ngendraprasta. Oh, ladala. Kula semanggaken dinandika Raden Dandunwacana anggenipun ngrampungi perkawis menika. Wah. Sarapati menungsa sing wani ngrusak Wonomarta. Badhe sabu jagat semingkira tak pethuke kaya ngapa menungsa sing wani ngrusak delengging Wonomarta. Ana menungsa sing wani ngrusak pepasrening Wonomarta. Ora weruh saknyatane lamun sejatine alas iki wujuding negara kajiman. Kowe sapa satriya? Wah, aku Bratasena. Kowe sapa? Kadang nata ing Ngendraprasta, kadang ing Sang Prabu Yudhistira aku Raden Dandunwacana. Kowe aja gawe rusak laladan Wonomarta, ayo semingkir. Mumpung isih gedhe pangapuraning Raden Dandunwacana, kowe tak wenehi urip migata saka Wonomarta. Malah kowe bangsaning jim sing kudu semingkir. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane bangsaning jim ora ana jamak lumrahe menungsa kalah karo bangsaning jim. Kowe semingkira. Ratu Gusti Mujak semingkir saka papan kene. Wonomarta arep tak babati, tak nggo mukti aku sak sedulur Raden Dandunwacana. Yen ngono lumuh digawe becik, apa kowe wani karo Raden Dandunwacana? Ora kepo sewu ora bakal tak tinggal loncat. Kelakon penjangkamu tinju yo mani dening Raden Dandunwacana. Mula kaki maju leganing atiku.
Pancen bener omongane Patih sapu jagat. Rawa Birawa. Raden Bratasena pancen dibya Surasekti kalintang pitataning jalma unusaning titah. Nanging Raden Dandun Wacana ora bakal mundur sejangkah. Kowe kena daya kemandenku tampang sutra Jala Kencana ora nglumpruk aja dundang Raden Dandun Wacana. Dewa aku tulungono. Wah, Permadi kowe ndang nyusula Kakang Mule. Permadi kowe ndang nyusula aku. Kena daya kemanden ora bisa nglawat. Wah, Gundi Babu anakmu lanang tulungono Gundi Babu. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Anggara Warna. Wonten pangendika ing adhawu menapa Pukulun? Kaget kita ulun timbali ana ing Kayuwangan. Inggih, kumejut raos sing manahipun ing ngabdipun Anggara Warna. Wonten menapa Pukulun dene Paduka miji dhateng pisowanipun ing ngabdipun sumur gumuling. Anggara Warna wonten timbalan ing adhawu. Kita ngerti yen to sejatine ana ing Kayuwangan ulun bakal ngrembug babagan negara Ngendraprasta. Ing nalika semana kita ingkang ulun tuding minangka dadi undhagi yasa negara Ngendraprasta. Inggih. Ingkang sakmangke menawi dipun tingali kanthi netra lair wujudipun wana gung liwang-liwung ingkang nami wana marta. Namung sejatosipun menika negari Ngendraprasta. Wonten ingkang sakmangke lenggah dampar minangka dados nalindraning bangsaning Jim inggih menika Prabu Yudhistira sakadang kadehan. Ya, pancen bener mengkono. Mula kang sangka kuwi Anggara Warna ulun dawuh kelawan jeneng kita jumbuh kelawan pestining dewa. Ing wis mesthekake lamun wis ganep 1000 taun. Prabu Yudhistira lan sakadang kadehan minangka dadi nalindraning bangsaning Jim dina samengko Ngendraprasta bakal kababar kamanungsan. Tegese negara Ngendraprasta iki mengko bakal tinampa minangka kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahe. Wondene gumulung ngrembug sangganing para Jawata nalika semana mapan ana ing parapatan agung pirembuganing para dewa mesthekake lamun Ngendraprasta negara kajiman ing mapan ana ing Wanamarta bakal kababar kamanungsan wondene sapa titah ingkang nampa kanugrahan tanana liya kejaba mung para Pandhawa. Para Pandhawa Pukulun ya ingkang citrane tanpa beda kelawan Prabu Yudhistira lan sakadang kadehan uga 5 cacahe lan kabeh wujude titah mau jalu mekaten sabda pangandika Paduka. Mula kang sangka kuwi Anggara Warna dina samengko wis titi wanci mangsa kala wis nekani Ngendraprasta kudu kababar kamanungsan. Mula kita ulun piji supaya maringake pusaka keringkianing bangsaning Jim ing nalika semana ulun titipake kelawan jeneng kita
ya kuwi Lisah Pranawa, Oyot Bayura lan Watu Tempuru. Pusaka telu mau dadi pengapesaning bangsaning Jim. Kita paringake marang para Pandhawa supaya kinarya srana nggone bakal manglurah bangsaning Jim kang mapan ana ing Wanamarta, Anggarawarna. Utamandha tata Gatisraya Indriyaksa Sara Maruta Awana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 nyuwun pangapunten boten ateges kula suwala ing parintah paduka pukulun Sang Hyang Bathara Indra namung kemawon mugi andadosna ing kawuningan kula dereng mangertos dhateng titah ingkang nami para Pandhawa dina samengko wis miwiti babat Wanamarta kita kekalangan ning sak dhuwuring alas Wanamarta lamun ana titah wujuding jalma menungsa ing mapan ning tenging alas yaiku ingkang ngaranan para Pandhawa pusaka telu paringna marang para Pandhawa dimen dadya sarana bisa ngalahake bangsaning Jim utamane nalindraning Jim ya kuwi Prabu Yudhistira lan sak kadang-kadheyan Anggarawarna kita merpeki kelawan para Pandhawa dene jeneng ulun ingkang bakal merpeki kelawan Prabu Yudhistira sak kadang-kadheyan kanthi cara mengkono ora bakal dadi gegeran nggone negara Indraprastha bakal kababar dadi kamanungsan. Ih, ngestaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Kancing langit kelap-lapaton lerken sangking risang mawe gandrung mangsuli kondo negi sang Bratasena ingkang datan saged nglawat kenging daya kemangdening sang Dandun Wacana nalika semanten saya dangu kapireng sambating sang Bratasena mulat sang Permadi tuwin sang Wijakangka. Kakangku aku tulungono Kakang Mas Paduka kenging menapa Werkudara Bratasena adiku di kena ngopo si Adi sampean kenging napa Gus lah kok ketingale mboten kenging napa-napa ning kok sambat-sambat kaya ngoten niki mesti pokal gawene bangsaning Jim to lho wah Kumikunjang gancing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung nun amit pasang Kalimantabe dina bina ing lodone dumawaing tawang tuwang Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika nuwun sewu penemban panjenengan sinten kula Pandhita Jim wonten ing sumur gumuling nami kula Anggarawarna wonten menapa dene paduka merpeki dhateng kula sakadang dinuta dening Sang Hyang Bathara Indra paring dawuh dhateng kula mugi kawuningana kula menika undhagi ingkang yasa negari Kajiman
ingkang wujud wana wasa inggih wana marta menika estunipun negari Kajiman ingkang nami negari Ngendraprasta. Monggo dawuhing Sang Hyang Bathara Indra kula kinen merpeki para Pandhawa. Pandhawa ingkang sampun tinuding dening para dewa badhe nampi kanugrahan wujud negari Ngendraprasta. Menawi sakmangke kasembadan kababar kamanungsan. Menapa paduka menika jangkeping para Pandhawa. Penemban kula menika pambayuning Pandhawa pun wija kangka. Menika kadang kula panengah pun permadi. Wonten ingkang wonten ngajengan panjenengan ingkang kenging daya kekiyatanipun bangsaning Jim. Satemah boten saged nglawat menika pun Bratasena menika panenggaking Pandhawa. Menawi menapa dipun ngendikaaken paduka penemban menika kasunyatan, mugia kepareng enggalih suka pitulungan dhateng kadang kula pun Bratasena. Wah, adalah. Penemban ngaturaken panuwun dene sampeyan sampun kepareng ngluwari bebandanipun kadang kula. Sapa iki penemban Anggara Parna ya penemban Citrasena Bratasena ingkang tetulung kelawan sira. Wah, ngaturake panuwun. Menika dados bukti bilih atur kula menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Malah sakmangke kinarya bukti Hyang Pikulun Bathara Indra paring dawuh kaliyan kula supados kula ngaturaken pengapesanipun bangsaning Jim. 3 cacahipun lisah pranawa oyot bayura lawan watu timpuru menika kinarya senjata anggen paduka saged ngasuraken bangsaning Jim. Monggo kula aturi nampi Raden. Wah. Lisah pranawa menawi kasipataken wonten ing netra saged ngawruhi bangsaning Jim. Oyot bayura menawi kasabetaken bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Mekaten penemban. Inggih. Monggo Raden kula aturi nampi. Lan kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten ingkang cicir Pandhawa gangsal kedah nasak dumugi tengahing wana marga Raden. Syukur niki lho. Kula rak wis matur to napa-napa niku nek diniati tenan mongko tekan tekad adat saben sok kasembadan. Yo, dipol apa kang dadi pengendikamu mesti tak gimbol ana ing telenging ati. Syukur. Niki trontong-trontong pun wonten sulak ing pepadang, Gus. Ndara werku Dara Kang Rayi pinten tansah digendhong ngestu padha dawuhing Anggara Parna. Iya, Kyai Semar aku mengkari Kyai Nayantaka. Yudhistira kakangku. Dandun wacana piye?
Aku munjo atur ngersani Yudhistira kakangku. Nalika semono aku nampa sawaning pati sapu jagat ngandhake ening menungso sing wani babat telenging Wanamarta. Ora ngerti yen to telenging Wanamarta kuwi wujuding negara kajiman. Tumuli aku mapaki marang kridaning menungso sing wani ngrusak Wanamarta. Wah, jebul menungsane digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kabukten aku meh kasoran yuda. Tumuli Bratasena ya menungso mau tak tibani daya kemanden tampang sutra jala kencana. Saiki wis kabondo ning tengahing alas Wanamarta. Yudhistira mangsa borong gandeng sing minangka dadi nalindraning jim. Yudhistira kakangku tak pasrahake bapati uripe Bratasena. Menungso salah gawe Dandun Wacana ya ora ana pangapura kanggo menungso ingkang wani ngrusak telenging Wanamarta. Luwih-luwih wujuding satriya mestine awas paningale lamun Wanamarta kuwi dudu papan wujuding Wanawasa nanging negara kajiman. Mula ora ana pangapura kanggo menungso ingkang wis wani ngrusak telenging Wanamarta kejaba mung kudu dipatrapi paukuman. Ingkang sak traju sak bobot kelawan keluputane ya kuwi paukuman pati. Dimen padha ngerti yen to Wanamarta ora kena dienggo gegabah dening sapa wae Dandun Wacana. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya. Yudhistira Luntomba. Akarya bombong tias ulun. Pukulun aku ngaturake sembah. Ya Dandun Wacana. Pukulun kula ngaturaken sembah Danang Jaya. Pukulun kula ngaturaken sembah Tripala Dama Granti Luntomba. Ora liwat pangestu lun tampanana kabeh. Wonten menapa dene paduka pukulun kepareng rawuh wonten ing negari Ngendraprasta merepeki dhateng jasad kula Yudhistira. Kula wonten dawuh kita mbok menawa isih kelingan nalika kita ulun utus minangka dadi rajaning bangsaning jim mapan ana ing Wanamarta ya ing Ngendraprasta winatesan 1000 taun suwene. Monggo saka pitunganing para Jawata dina samengko iki wis ganep 1000 taun jumenengane si Yudhistira ning negara jim ya kuwi Ngendraprasta. Monggo nalika semono para Jawata wis nganakake parapatan agung wondene ingkang rinembug tanana liya kejaba mung ngemuti kelawan praja Ngendraprasta ya kuwi praja ulun. Ingkang nalika semono ulun ingkang yasa Sang Hyang Jagat Giri Pratinga wis paring dawuh lamun negara Ngendraprasta kudu dadi kanugrahan tumraping titah ingkang wis katarima uripe. Wondene kita bangsaning jim kudu bali marang asal mula-mulanira. Mula kang sangka kuwi ulun prapta ana ing Wanamarta sayekti paring dawuh kelawan jeneng kita sak kadang-kadheyan. Dina samengko kaya wis rampung pakaryanan kewajiban kita momong marang negara Ngendraprasta. Kita kudu bali marang asal mulanira. Nanging sadurunge kita bali, kita kudu masrahake negara iki marang para Pandhawa ingkang wis truding pikantuk kanugrahan Ngendraprasta. Yudhistira, kita mboyaken awel sabab lamun kita suwala kelawan dawuhing ulun sayekti kita bakal suwala kelawan dawuhing kabeh para Jawata ing mapan ana ing kayiwangan. Sayekti bakal gedhe walate. Duh pukulun sesembahan kula. Menawi tela mekaten dawuh paduka kula mboten badhe selak. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan tertentu badhe kula lampahi pukulun bagus. Sadhela meneh bakal ana satriya 5 cacah ingkang prapteng ana ing Wanamarta. Ya kuwi ingkang aran Pandhawa. Ya Pandhawa ingkang wis tinuding bakal nampa kanugrahan wujud negara Ngendraprasta ingkang bakal kababar kamanungsan Yudhistira lan sak kadang-kadheyan kabeh.
Arsa madange jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung nuwun sewu Raden menapa kepara saestu bilih paduka ingkang kekasih Raden Wijakangka. Iya sinuwun aku ingkang aran Raden Wijakangka iki dulurku papat cacahe Raden Bratasena Permadya dene pinten tangsen. Kena ngapa sinuwun dene panjenengane tumuli mabuka ana ing ngareping Wijakangka ingkang sak temene sinuwun kuwi nalindraning jim ing mapanana ing Indraprasta. Dosang Hyang Pikulun Bathara Darma mboten badhe sisip paningalipun ingkang abdipun Yudhistira. Bilih paduka pangejawantaing Sang Hyang Pikulun Bathara Darma menawi titela mekaten sampun mboten badhe sisip. Bilih paduka ingkang sampun tinuding dening para Jawata nampi kanugrahan nenggari Indraprasta ingkang wujud Wanamarta menika mangke badhe kababar kamanungsan. Dene paduka ingkang kedah nampi kanugrahan menika Raden mila ingkang saking menika saderengipun kula wangsul dene kula menika bangsaning jim wangsul kula inggih mapan wonten ing wewujudan ingkang sekawit wujudipun Agni utawi geni. Kula namung badhe munjuk atur ngersa paduka Raden Wijakangka menawi mangke paduka sumerep Wanamarta menika sampun wujud negari menika wonten gangsal negari ingkang tengah menika ingkang winastan Indraprasta ingkang ngiring kilen menika winastan Jodipati nggih Nunggul Pawenak menika papanipun kadang kula Dandun Wacana ingkang ngiring ler menika winastan Madukara menika papanipun kadang kula Danang Jaya wonten ingkang miling wetan tuwin kidul menika winastan Sawu Jajar tuwin Bumi Ratawu menika papanipun kadang kula Tripala Drama Granti ingkang tengah ingkang ageng piyambak menika negari Indraprasta menika papan dunung kula sumangga kula caosaken paduka Raden wondene kula nuwun sewu bangsaning jim menika mboten saged manunggal kaliyan bangsaning menungsa nadyan gesangipun sarwi sareng nanging mboten saged manunggal mila klilanana sak sampunipun kula masrahaken negari kula wangsul dhateng asal mulanipun ingkang abdipun Yudhistira sak kadang Raden.